podcast iki karo Mbok Nasir. Ya itu. Iki lanang kowe tok, Mbak? Padu. Dek malam Mbak Rosi Wilindu. Bila kayak sapa nang kayak belakang. Sinces klawu. Ya terus terus pokoknya ya jangan kasih kendor iki arep main malah koyo iki lakone piye ayo los los pokoknya ya los los dol ayo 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 suasana di Cemoro Kandang pasti enek riokan ya di ruame. Para jadel-jadel. Para jadel-jadel semuanya ini ya. Iki lho para wedok lho, wedok. Wedok. Ya wis iki karo Mbok Nasir. Ya itu. Iki lanang kowe tok, Mbak? Padu. Dek malam Mbak Rosi Wilindu. Bila kayak sapa nang kayak belakang. Sinces klawu. Cantik. Iki jari le nek pira Mbak Mala wis kok entuk nek pira iki jari le? Selawe. Guran. Ada Stella ning mburi ya Allah ra ketok kae. Bukan iso gak kaos ya. Ya iki ndek Cemoro Kandang pokoke silakan merapat. Oh ya wis lalu. Wajib memakai protokol kesehatan ya. Oh, pakai masker. Di acarane Java Trans dan SJN. Para jadil-jadil Ponorogo yang cantik-cantik, cantik sekali. Ternyata anak-anak tanggapan.